Cewek gaul. Yo, Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget.
nuwun sewu ya jogetmu ki lak ngur sederhana wae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe iki lek ngerokok saya banter. Saya Budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lah lho. Biru ka lho. Iki ora cepet kate tangane buyuten kuwi iki. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa iki ngur biasa wae lek ngerokok. Selehne. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Keluke ketok kathah nggih. Obake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngapa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo men sapa? Awakmu nganggo men kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimen. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo men. Ora nganggo men. Nganggene plus. Oh, nggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep tanggap neh. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun paestunipun. Heeh. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Petengan. Terus bablas? Bablas. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok mau pendopane anyar. Susun-susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk-tumpuk sawang tok dadi. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Pelapone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo men. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Mbah Rasim iki ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim. Lah iya. Muga-muga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, ranggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat, anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya robbal alamin. Amin. Wah, aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ameng-ameng rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun Kak. Kula sing pertama nika. Sing pertama nek kejadian banku bocor sing ngarep sing kiwa. Sing keloro banku bocor sing mburi tengen. Aku karo mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Terus wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Ya ora apa-apa sing penting. Kok mesti nek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. Apa sing senengi? Maem akeh lho nek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine elok. Heeh. Selang tok ra nek ciduke. Kok kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. Shower. Wah, kamar mandine upase. Nggih. Lah ya. Mbah Rasim, matur mbah nuwun Mbah Rasim. Nggih, kiyaine ya tesih lenggah-lenggani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Lha nyambut gawe kerepotan kesibukan-kesibukane. Njenengan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung.
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nyang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho luar biasa kesibukan yang sangat padat ning ora ninggalke karo nggone dhewe tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene iya sowan ana kene iki sok harapanku harapane muga-muga iso nggawa dangkel jatine Mbah Kawanen. Aja nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaraté sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kono nunggi dangkel jati. Heeh ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya Kak. Nggih, amin. Nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau praruh aku. Cek Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Iya. Nggih. Kabeh donga ki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ya. Spontanitas lho Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora omong sik kon ngambok kuwi. Ya sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung. Cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Anjar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintan niku terus rek gondrong katon merabu rek mau gondrong ki rambut gondrong. Terus Mbah Rasim asmanyo semetan juarei. Eseme ranjelei. Iki biasanya nek tak tembangke pocong ngene iki tahun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gerung ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Dengi 500 Mbah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki aku mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh, tahun ngarep. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Wis jaminan tahun ngarep. Tak apa maneh tak DPC engko pamane ben ora lali wong e. Mboten lali, nggih. Semetan juarei nanong Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti wulon sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenane kok. Kelangenane padake kewan wis. Kelangenane kaya kethek. Kok aku wis nulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih, Pak Atok panjenengan ingkang pundi? Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya panggah takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Pojok Watu sapa yo? Heeh ya. Ana lho sing nembang iki
lho kan iso lho sapa yo kae sindene Pak Kangko sing saka Sragil sapa yo suarane kaya ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo iya olahmu sekali tak sawang kaya mintek dobel malah mintek kok dobel barang urung tau lah ngene kok ya pitik arep ngendok ngene iki wanita semlohe oh semlohe sinten niku terus sinten niku lenggah ngajeng katon lugu makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi prasaja neko heeh ya Pak Atok asmanyo pimpinan ing desa mriki pojok watu mugi kalis ing rubedo amin halo amin tulung anu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem panjenenganipun Mbah Rasim. Ning piyayine iki ora gelem disebut lho biyong biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mah disebut mah disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim? Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya, benerane kan.